langsung. Syukur alhamdulillah. Demikian acara inti kita. Semoga kita semua dapat memaknai kegiatan pada malam hari ini dengan baik. Dan semoga Allah membalas semua niat baik dan sedekah Bapak Ibu sekalian sebagai tabungan di yaumil akhir kelak. Amin, amin, Allahumma amin. Untuk selanjutnya, yaitu Maidah Hasanah yang kita nantikan segala fatwanya dan akan disampaikan oleh Ustadz Adi Hidayat dari Roga Jambi. Kepada beliau dipersilahkan. Ahlan wa sahlan bihin Nabi. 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 Khairil anamil Arabi. Khairil anamil Arabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghurril muhajjalin sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira amma ba'du. Para kiai, para alim, para ustad, para guru-guru ngaji, takmir masjid lan musalla, ingkang kula hormati para tokoh masyarakat, sepuh, bini sepuh, sedanten pejabat pemerintah. Alhamdulillah Bapak Kepala Desa dan juga Babinsa bisa hadir. Sedanten jajaran panitia kang sampun nyiapno acara ingkang sae golek dana dinggo arek yatim. Muga-muga tak dongakno keringet sampean dadi surga. Amal kita mudah-mudahan diterima oleh Allah. Hadirin kaum muslimin wal muslimat, khusus warga Tampo Asrama. Wow, bingung asrama apa? Apa asrama polisi, apa asrama tentara? Mungkin biyen ngoten ceritane. Bien berarti ono asrama tengri. Syukur alhamdulillah dalu niki Allah nakdir kula kalin jenengan bisa teko teng acara ingkang sae kelawan niat ingkang sae. Mugi-mugi langkah demi langkah dugi griya sampai teng tempat niki akan dinilai ibadah kali Gusti Allah. Mugi-mugi tak dongakno sing teko niki angsal barokah. Sing sehat muga-muga tambah sehat. Sing kurang sehat mugi cepet sehat.
Adungono kang duwe utang cepet lunas utang. Kang penting iki. Anterno amine wis. Engko kadung wis lunas utang maning ngene iki. Iya lunas ana zolong. Mene bisa tambah. Muga-muga rezekine kathah Bu nggih. Karena teko teng pengajian ngeten niki Pak Lurah. Ngapunten abot Pak Lurah. Mangkane hadiahe gedhi. Apa-apa niku lomba nek hadiahe gedhi sing melok mboten kari kathah. Tapi nek hadiahe cilik apa meneh mboten enten hadiahe niku biasane sing melok kathah. Teko teng pengajian ngeten niki, niki nek saking kok bengi gak kebarengan acara liyane. Kula wau lewat teng lapangan Sukonatar enten pasar malam. Niki sing teko. Ambek pasar malam. Waduh. Ramean pasar malam. Lho tenan iki, Pak. Sampai nek ngadakno pengajian awan kok bareng ngambek jaranan. Tak kira ana uwong. Saestu sejuk ngomong gak. Kula niki pun sering ngoten. Kula tau ngaji teng Licin. Niku kula pikir kula tempat pengajiane teng lapangan niku. Puh, wami tiyang. Jadi kula waktu niku numpak sepeda mandek kula. Jare Hansi pe ngomong, "Ngapunten, Pak. Niki jaranan." Lho pengajiane teng pundi? Kilene malih. Lah serta kula ngilen blas gak ana uang. Lah niki kesempatan kula kali jenengan golek pahala, nggih Bu nggih. Enten hadis qudsi mengatakan majelis koyok ngeten niki niku pun dilaporno mau wis nang Gusti Allah. Malaikat niku lapor, "Ya Allah, teng tampo Gusti enten pengaosan. Sapa sing ngadakno takmir musala?" Kali ibu-ibu nih, "Seragame apa? Niku merah muda." Termasuk sing tampil mau wis dilaporno nang Gusti Allah. Wetok kabeh, Bu. Sing nyumbang kabeh dilaporno. Termasuk non sewu sing dodolan ngoten niku, iku wis dilaporno. Remaja masjid nggih. Cuwilik-cilik nggih. Berarti guduk remas, remis. Oh iya calon, calon. Dinteni ae 10 tahun kas gedhi niku. Lah niki para hadirin niki pun dilaporno teng Gusti Allah. Malaikat lapor, "Ya Allah, malam Minggu Gusti enten pengaosan." Sapa sing ceramah pun mantun laporan. Sing teko kabeh dilaporno. Lah Gusti Allah tanglet teng malaikat, "Malaikat, wong-wong sing teko iku kepengin apa?" Oh, keren, enten sponsor. Nggih. Pun monggo. Termasuk ombenane ngeten pun dilaporno. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Tiang-tiang niku Gusti kepengin mlebu surga. Pengin mboten? Waras berarti. Pokoke kadung ana wong kepengin mlebu surga berarti wah waras. Aja mlebu neraka Bu ing enak panas. Terus takon maning, delengen atine wong-wong itu apa yang dia ndak suka? Lapor malaikat, "Gusti, tiang-tiang niku mboten pengin mlebu neraka, Gusti." Gusti Allah sampai ngeten,
padahal hing tau weruh surga nisun, padahal hing tau weruh neraka nisun, tapi mereka mau kepingin masuk surga dan ndak mau masuk neraka. Ishadu ya malaikati anni qad ghafartu lahum. Oh, hebat pangeran. Saksikan malaikatku, kabeh sing teko tak sepuro dosane. Kok amin sampean? Wong sing ngomong pangeran kok amin. Nek sing ngomong caleg amin nggih. Caleg niku luput terus cangkeme nggih. Janji tok ae. Ya saya luputan. Tapi nek sing ngomong Gusti Allah ndak pernah luput. Nggih Bu nggih. Kabeh disepuro dosane. Lah niku malaikat ana sing ngajung, Gusti. Nggih nek sing ning ngarep ngrungokno pengajian. Sing mburi ana sing ngobrol dhewe. Sing mburi malah enten sing kesirep, Gusti. Niku sing pojokan malah nyekel HP tok mulai mau. Lan niku terose Gusti Allah humul julasa la yasqa bihim jalisuhum. Sopo wae sing teko mbu nyekel HP, mbu ngobrol dhewe, mbu kesirep, kabeh katut disepuro dosane. Alhamdulillah. Mangkane nek ana pengajian niku wae dikabari Pak Lurah, terus enten pengajian malih datang nggih Bu nggih. Golek anu Bu, golek pahala. Nggih. Timbang nang omah tok ndeloki HP tok Bu. Nang omah ndelok TV isine guyon tok. Sampeyan ndelok TV niku Pak mulai subuh. Niku sampean setel sampai subuh maneh niku isine ngelawak tok. Guyon tok isine. Gak ono sing ngilingno mati. Gak ono sing ngilingno besok ning kuburan ditakoni piye jawabe. Nggih Bu nggih. Awake dhewe niki besok ditakoni kabeh lho Bu. Hoi. Bu. Mati kabeh besok. Mati para menungso bakal lunga tumpakane jangan jadi tap lemek kelosa rodone. Hari ini kita punya mobil sing nyopir siji penumpang papat, besok wali awak edw besok numpak kendaraan supire akeh penumpang siji cari Banyuwangi merek Alcatel. Katil cari tiang riki nopo Katil cari wong Madura Katel cari wong Jawa Banduso podo piain nih kau ngenak tunggangan nih boleh tono lari tampu kang paling meler kau nunggang nih gue sak jam biar muter-muter gratis wani bro mati kabeh Bu nge apa yang dibawa hah Bu cintanya siapa yang kita andalkan kalau kita sudah mati? Allah. Mangkane nek dikongkon salat sing padeng tahun baru Hijriah niki beda ambek tahun baru Masehi. Sampeyan delok tahun baru Masehi. Weng-wengan sepeda motor weng-weng ngalor sing teko Bencolok ngalor nang Banyuwangi sing teko Banyuwangi ngidul salip-salipan nggih Bu nggih kula kalih sampean malam tahun baru Masehi itu Pak isine mboten enten ibadah blas musproh kabeh ndak ada manfaatnya. Padahal cirine wong takwa niku
bisa ninggal atarku mala, yakni ninggalkan hal yang tidak ada manfaatnya. Tahun baru Masehi nyumet mercon ya nyuangi bu, amen takon teng Pak Bupati, Pak Lurah boleh tanya sama Bu Bupati, habis berapa mercon tahun baru? Tembang tokok nomor con dan danono jalan kang bolong wian gitu gih. Percuma pak, yang ngono maksudin. Percon bledos. Setengah jam isine mercon terus. Modun tahun baru takonono maksudin paran, yang ngono. Wong tahun baru niku pak, tahun baru bengi-bengi niku, kaya wong serepet. Kang mlaku noleh kang lungguh, kang lungguh noleh kang miring. Lho sampean coba bayangkan, ndak enteng lho niki. Mboten enteng niki. Coba sampean bayangno pira sing gak salat maghrib bengi niku. Ayo. Tahun baru niku lho, sing gak sembahyang maghrib pira? Sing gak salat isya pira? Arek wedok ambek lanang gak ngerti halal haram sewengi ambek pacare. Ngene iku ya ibuke ngidini. Padha ambek anake kok. Iya iku jare wong bahasa Jerman pak pok. Mak ambek anak padha. Bu. Piro yang nglakoni zina? Siapa yang ndak sholat subuh hari itu? Piro sing mabuk-mabukan ngono iku terus isuke sampean ngomong tahun baru yang akan datang mudah-mudahan lebih baik dari tahun yang lalu. Dionok ngoten niku. Sampean lihat tahun baru Hijriah Muharram sampean delok isine mboten pesta pak, mboten dangdutan. Endi gak ono sing rok cendhek? Tak ono nek tahun baru Hijriah nggih Bu nggih, nek tahun baru Masehi cendek-cendek seneng sampean nek delok dangdutan ngoten niku. Iroke cendek, lambine cendek, semakin terbuka semakin modern bro. Bro sapi mbiangkang bro, hah kadung kang mbiangkang niku modern yo, mbiangkangan sapi nggih Bu nggih. Menungso niki regone bu akhlake. Mangkane ayo tahun baru niki ditandai muga-muga lebih apik bu nggih. Terutama ibadah salat. Iku wae Pak sing sambutan sanjang musolae rada adoh. Bu. Al-mukmin. Iki besok nek awake dhewe mati Pak, ditinggal omah niki Pak. Nggih Bu nggih. Anak sing digawa dari Kanjeng Nabi besok ning kuburan niki sing melok telu ahluhu wa amwaluhu wa amaluhu, melok kabeh ning kuburan. Wong duwe keluarga ngeterno mayit nang kuburan, sing wedok melok, anake melok, bapake melok, ibuke melok ning kuburan kabeh. Tapi nun sewu dak ada satupun yang melok dipendem, kabeh balik nggih napa mboten? Mulai kabeh bu enten dia ngeriki saking cintane nang bojone terus melok dipendem. Hah? Tak ono ngono jare tai kucing rasa coklat, cintaku sekonyong-konyong koder. Langsung karep no bisa ambiriko. Duh pret ini kan cuma lagu nih bu. Tidak ada yang ikut dipendem. Pak Habibie nih bu, Presiden Indonesia mantan nih bu. Niku ketika istrinya meninggal dunia seminggu pokok mari subuh teko nang kuburan ngaji sampai beduk, subuh teko nang kuburan ngaji sampai beduk seminggu yang kadek balik
takoni ambi wartawan, Pak Abibi, kenapa jenengan kok ngaji terus kesini? Oh, separuh jantungku sudah ikut terkubur dengan istriku. Napasku sudah ikut dipendem sama istriku. Usah berarti sampean sayang nih istri sampean. Cintaku luar biasa, sang gula Jawaku. Sampai digawe film kan? Sampai enten film Ainun Habibi. Coba saking cinta nih. Tapi dibisik ambek wartawan. Apa rencananya dipendem bareng purun? Enggak. Ngaji tok seminggu tapi dipendem bareng emong. Wong wadon paling nangis seminggu tok. Pak, bojo sampean nangis seminggu tok. Ono tamu teko. Pokok nek ono wong mati niku Bu nggih, nek tiyang ditinggal mati, pokok ono wong nyambang nangis maneh. Ono wong nyambang nangis maneh. Ambek dipeluk ambek sing nyambang. Kakak Dik pamit. Kakak Dik pamitan loro. Mambengi njaluk bakso. Entek telu pentole. Mau subuh moro-moro njaluk nangisun. Njaluk paran. Kopi. Padang ya. Moro-moro njaluk. Padahal suwi yang jaluk rada suwi prei mati bu. Iya yang mati mati jare wong sehidup semati bu ahluhu melok nang kuburan tapi balik amwalnya melok sampean duwe montor melok ngeterno mayitin nang kuburan sepedah montor yo melok nang kuburan tapi tidak satu pun ditinggal untuk sangu kita nggih Bu nggih awake dewek-dewekan nang kuburan mole wis tangane Bu sing digawa napa sing digawa napa amal amal sampean niku sampean duwe sawah wero gak digawa. Iki mau amplopmu iki mau. Tak delok tipis-tipis amplopmu. Wah iya. Ah bagus tipis tapi abang, gua abang baran nih. Ayo ini yang dimasukkan ini. Iki sing besok ngancani sampean yu. Nggih Bu nggih. Sampean gawa duit 1 juta budal nang Banyuwangi entek no PC 1 juta mangan sak keluarga Bu 1 juta entek dinggo mangan nanti subuh pasti dadi ampas mesti metu kudu metu aduh yang metu mules PC 1 juta dadi ampas nggih Bu nggih. Harta yang sampean belanjakan, mari panen tuku sawah, mari panen tuku sawah, mari panen tuku omah, omahe tambah gede, gudange tambah wakeh, montor tambah wakeh, montor anyar saben tahun ganti, Bu. Tapi sampean gak sedekah, wong kaya ngoten niku salam kula nggih. Salam kula sampe no goblok wong ngoten niku. Wong budu ngoten niku nggih. Napa kok bodoh? Dia sibuk nyiapno kang dinggo tinggalan kang urip, tapi dia sendiri ndak punya sangu untuk berangkat mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Hidup di dunia hanyalah sementara. Esok atau lusa ajal pastikan tiba. Bila ajal tiba harta tiada berguna hanya iman dan takwa amal sampean besok sing dinggo sangu nang akhirat nggih Bu nggih pangkat ilang saiki ana sing nyeluk Pak Lurah yang terhormat apa sik dadi lurah nggih Pak Putu disuruh sambutan apa sik dadi tentara nek wis pensiun sapa ngongkon sambutan lah iya mangkane dadi tentara niku wau harus berfungsi manfaat nggih Bu nggih dadi Pak Lurah kudu manfaat Pak bapak kula lurah sampai mati ibu kula saiki dadi lurah
Kula saiki diceluk yang terhormat, yang mulia, Al Mukarrom. Ing suwi, Bro, mari ki almarhum. Mongsur kapanane 2 tahun yang lalu saya ngaji di daerah pojok sana. Pembawa acara niare SMP, saking semangatnya, baiklah mau itu hasanah yang kedua, almarhum Ustadz Andi Hidayat. Masuk. Kula langsung ngomong, Kang Riko undang ijriangkong. Wong wis mati 40 dino diundang ceramah nggih. Almarhum. Bu. Bu. Dunia ini ndak lama, Bunda. Ayo manfaatkan waktu yang sebentar ini biar hidupnya mulia. Nggih, Bu nggih. Masa suwi, Bu. Wong nang dunya niki laibun walahun, hanya sekedar main-main. Kaya wong dolanan monopoli niku lho, Pak. Sampeyan tahu dolanan monopoli? Anak sampeyan tukokno monopoli, Bu. Mulai sekolah jam 1 mari salat dolanan ambek koncone. Begitu adzan asar diceluk ambek emake, Bu. Padahal dolanan mau wis iso tuku PLN lho. Monopoli ku hebat nggih, PLN didol. PLN hotel, omah, sewa tanah. PDAM didol. Mic-nya Mas Mik deg-deg. Nggih didol. Lah iki dikumpulno begitu emake nyeluk, "Le, asar dikokot, Bu. Dunya ngoten, Bu nggih. Dunya ngoten aja diuber, Bu. Wis ta. Tante mawon, jare Gusti Allah, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allah sudah nanggung rezeki kita, Bu. Rambut ana rezekine mboten? Tukang cukur nih. Iki nek sampai pengumuman tahun besok ciptaan Allah tanpa rambut, kokot nih. Salon-salon tutup. Ya ngono rambut. Rambut ana rezekine. Mata ana rezekine mboten? Tukang syuting. Kula ceramah 14 tahun durung tahu ketemu tukang syuting picek ning mboten. Punten nggih Kang Kata. Ing katon. Tukang syuting ing katon kan luput Kang di syuting. Mantene kono Kang di syuting tembok kan repot. Mata ana reje. Allah ndak minta apa-apa, Heng. Ing kongkon biayar sewa, Bu. Sampeyan terop pian nyewa, lampu pian nyewa. Sedina pira niki, Bu? Bu, mata kita ini lampu. Meremot ta? Peteng nggih. Ternyata lampu niku arepe nyewa pira sampeyan? Nah, Allah ndak minta sampeyan nyewa, sampeyan ndak mampu untuk membayar sewanya semua. Tapi Allah minta salat. Cok menang jilbaban tok, sing jilbaban gak salat akeh lho. Nggih napa mboten? Sepurane sing akeh, jilbaban tapi cangkeme ngrasani wong enten mboten? Iya. Kathah jare, Pak. Ya termasuk kang ngomong kathah termasuk. Nah ini kan. Anggane Allah ndak minta kok. Allah kasih rezeki mata tukang syuting mripate iso teko dhuwit, Bu. Irung kanca kula nang pabrik rokok niku tukang ngetes baku. Irunge kang dibayar. Niku ngeten tok. Masuk. Bagus. Elek, ngoten nggih. Bayarane 30 juta sakulo. Irung. Dek ngomong teng kula pokok hun pilek, prei, Pak. Jadi misalnya pilek 3 dino ing mlebu, Pak. Luput jadi ngetes biako luput. Ternyata irunge kang dibayar. Nggih, Bu, nggih. Cangkem mono rezekine. Iki. cangkem mono rezekine. Tangan enten rezekine mboten? Wake, Pak. Hadrah. Iku nek enak bayar, Pak. Dodol rujak. Cek kita kok tangane.
sing duwe tangan rek dodolan rujak. Sekil. Uang yang kolu mangan kan gitu. Ayo. Weteng ana rezekine mboten? Ada yang bidan. Bidan kadung ing ana met weteng. Wah, bisa mangan iki ya. Ngono wong meteng yang bisa mangan pokoke. Weteng ana rezekine. Bu. Duduk niat kotor. Ngisore weteng ning lho ana rezekine. Tuh. Wah, Gusti Allah nek ngatur rezeki niku. Nggih, Bu, nggih. Allah tanggung semua rezekinya manusia. Dunia ndak usah sampean pikiri, sudah dijamin sama Allah. Eh, ngisore weteng. Kene kan ono kene. Iya kene. Perlu iso. Adung parek kula ngriku enten. Kathah. Eh, gladhek ngulon. Iku 250 nih. Yo kan ngisore weteng. Tahu jo. Pengajian kula, Bu. Dadi takon pinten pasarane sak niki ngoten. Ternyata kono jawab kali 150, Pak Ustaz. Anu Ustaz rada sepi. Eh, kono anu ono rezeki nih. Soal halal haram urusane dek ambek Gusti Allah. Ternyata jare Gusti Allah tangan niro yang bisa makani, cangkem niro yang payu, kerak moto yang payu, weteng yang payu, ngisore weteng lagi bisa payu. Allah, ya macam-macam regone Bu, tambah nom, tambah larang, tambah tuwek kesot yang payu. Oh no kang selawe ring. Eh, lawe on. Aku jampi. Nah, yang percaya terminal loh. Sagemi itu. Selawe ewu. Allah, ngibu nge. Yang ndak ada jaminan itu cuma satu, Pak, akhirat. Itu tok yang ndak ada jaminan. Makanya sampai nopo omu haram ini kita isi dengan santunan yatim. Awake dhewe nglakoni salat durung mesti keterima, nggih Bu nggih. Makanya tambahi sing ngeten-ngeten niki. Pateng sedekah. Allah. Ayo tambahan Bu, sedekah Bu. Ojo sampai lepas sampe nono ngeten-ngeten ojo sampe lepas. Kudu melok. Masih yo jare 5000. Masih jari 10.000, cok khawatir mboten enten tiyang sodako bang bangkrut. Mana koso min sodakot min malin sodakotin, ndak ada yang berkurang dari harta sampean. Enten tiyang mriki kaken sodako bangkrut ndak ono. Gendaan bangkrut. Rondo diturut kari sempake rele. Tapi kalau sodako Bu, balesane pangeran lebih gede teko sing sampean uduno. Bu, sampean nek duwe gawe wong tampu asrama, ana uang becek 100 ning sampean. Besok kira-kira nek wong iku duwe gawe, mbok balesi piro? 100 gak mungkin 150. Lho kok semerep Ustaz, ana catetane. Sampeyan delok ning genthong nek ana wong duwe gawe, pinggire mesti ana sekretarise. Pak Lurah 100. Besok Pak Lurah duwe gawe balesi 100. Menungso iki isone lek-lekan tok, Pak. Siji musuh siji, 100 musuh 100. Tapi nek Gusti Allah, sorry Allah yang maha kaya kok balesi padha gak mungkin. Allah niku Bu sanjang teng Al-Qur'an, man jaa bil hasanati falahu asru amsalha. Sopo sing teko nggawa siji kebagusan dibales ping 10 ambi Gusti Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Salat kita, Pak, salat kita duhur petang rakaat itu nek cara menungso, tetapi di hadapan Allah dihitung petang puluh rakaat karena 4 kali 10. 10 kalinya Bu. Makanya gak ono wong melarat sedekah niku. As-sadaqatu tajlibur rizqi. Sedekah niku ngundang rezeki. Sapa sing duwe utang ngacung? Sing duwe utang ngacung. Kepengen lunas utange sedekah.
sedekah. Bu, nang Islam niki gak ono jenenge nabung, mboten enten, Pak. Cuma kula kali sampean kadang-kadang percoyoan nang cangkeme wong arisan timbang nang sedekah. Combene arisan ngejak dipercoyo. Engko nek wayahe lebaran uber-uberan pengepule ngalih. Enten apa mboten? Wake. Ngene iki ya sesuk ngadakno maning melok maning. Wis saking kurang anune. Allah Gusti, tapi nek titip ning Gusti Allah gak gelem. Tajlibur rizki. Siapa yang pengin mancing rezeki, Bu? Iwak niku nek ning kolam, aja mbok toleh tok. Ambek diwiriti. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Naita mencolot. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yang bisa. Ndak bisa. Terus yo napa Ustaz? Gawe palesan. Gawe senar. Ana pancinge. Ukurane tepakno ambi cangkeme iwak. Iwake wader nganggo ukuran tongkol, Bek. Bongkar wader ini. Ing dipangan ring Malang nggih. Mancing tongkol anjinge wader, luput, Pak. Dimplok tok luput terus keciliken. Nggih, Bu, nggih. Keciliken. Sampeyan kadung kepengin, ya Allah, kepengin bangun omah Gusti. Ya Allah, kepengin munggah haji, ya Allah. Kula sedekah niat dingin munggah haji. Lebokno nang omplong. Tapi nek iso cocok ambek sing dipancing, Pak. Lebokno 2000. Jumatan gawa duit 150. 20, 10, 2000 sing ndi sing mlebu. 2000. Begitu mlebu, ya Allah, haji Gusti. Jare malaikat patak ira. Ing nutut, Pak, pancinge kecilikan. Iwake kegedean, nggih, Bu, nggih. Cocokno. Kalau kepengin yang gede harus gede. Loh, iya pasti itu datang sedekah itu ndak ngiso. Jare enten maling enten. Sapa sing kepengin gak kenek musibah pagi-pagi biasakan sedekah. Rasulullah sanjang musibah ndak akan nyalip sedekah. Musibah niku mboten iso nyalip sedekah. Dadi nek mari sobo sampean sedekah niku kok sedina dijogo gak kenek musibah. Alhamdulillah. Sampean arepe budal nang luar kota misale Surabaya, mau berangkat sampean panggil anak yatim, kasih 10.000, kasih 20.000. Gak usah njaluk donga wis. Lah opo kadek donga, dongakno aku yo, dongakno Mas yo gak donga ro. Nggih, Bu, nggih. Bu. Bu. Enten cerita. Teng Yaman. Yaman weruh Yaman. Padha iku. Ini parijatah Yaman. Pak Yaman ro iki yo. Teng Yaman niku enten tiyang namine Umar bin Segaf As-Segaf niku tiyang pateng sedekah. Lah satu saat budal teng masjid niku ngomong nang sing wedok, "Mi, engko aku nek sampean mari salat subuh, karena sing lanang kan ngenteni suruh." Nggih, dadi wong salat subuh niku, Pak, eman-eman nek langsung balik, Pak. Entenono jam 6 jam 5.25. Nggih, jam 5.25 itu waktu syuruq. Jare Kanjeng Nabi, sapa sing qobliyah subuh nang masjid terus nglakoni subuh jamaah, mantun ngoten ngenteni sediluk sampai 5.25, mbo maca Quran, mbo wiridan sampai 5.25 ngadeg salat isyraq 2 rakaat. Yang dibaca sakjane surat An-Nur, tapi ndak usah surat An-Nur wis, sampean gak kira apal padha ambek sing ngomong. Nggih. Gak usah wis, awake dhewe kan napale paling Nur Hayati. Iya, Nur Hidayat, Nur Hayati bojoku. Apale kan niku nek surat An-Nur gak apal, wis kul hu kul yah. Paham, Bu, nggih? Kul hu kul yah. Niku jare Kanjeng Nabi begitu mudhun, Bu. Mari sholat isyraq sampean ndonga niki ra kaya amalan niki jare Kanjeng Nabi. Begitu mari assalamualaikum sampean ndonga, ya Allah,
padangi urip kula kaya jenengan padangi alam dunya kelawan sinar matahari. Tak baleni. Padangi urip kula kados jenengan padangi alam dunya dengan sinar mataharimu. Niku sampean nek mudhun teko masjid jare Kanjeng Nabi, Anda akan mendapatkan pahala haji dan umroh. Tamaten, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Alhamdulillah. Dadi nun sewu wong melarat gak mampu haji tapi iso oleh pahala haji, pokok iso nglakoni niku wae. Kula niku kadang-kadang gumun. Nek ana wong sugih sombong pantes. Kadang melarat sombong. Iya, enteng ngoten. Kadang melarat gak salat. Enten napa mboten? Melarat gak salat, melaratmu lengkap niku. Dunia akhirat. Salat bu nggih. Ustaz kula repot, nuruti repot sing sembayang-sembayang mriku. Repot dadi wong tani sembayange. Kadang-kadang paran maning wayahe tandur sembayange salatullah ala toha salatullah salamullah. Sholat mari ki mati. Nggih. Ustaz niki mboten nate sholat. Ayo jeleng ngarep. Sembayangi Pak, walaupun ning tau sholat kongon milu sembayangi. Penghormatan jeleng ngarep. Iya, padahal selama uripe ning tau sembayang malah ditereng ngarepe imam, masuk nggih. Sip, jeleng ngarepe imam, tapi kan wis mati. Ayu wae kadung mati, Bu. Nggih, Bu nggih. Apa yang kita bawa? Amal. Eh, yang digawa iki mau. Gelang digawa mboten? Mas-masan? Kang biasa sampean pamer nih nggih. Ambil lebaran ambil kemenyek. Ambil koncone salaman sepuro ning asline ngocak tangan niki mau. Pamer gelang. Ndak dibawa. Yang kita bawa ini tadi. Sedekah. Tidak tahu tadi kok mboten nenten laporan panitia. Niku arek yatim mulai piro siji? Hah? Dapat berapa? Wau dalu kula pengajian teng mriko. Gambiran. Anak satu dapat 2.400.000 dari panitia. Luar biasa nggih. Bu, jok kuatir, nggih Bu nggih. Tambah sugih. Wis nggih, sapa sing pengin sugih? Ya, ayo tak dongakno tambah sugih amin. Pokoknya sesuk ditambahi maneng. Sedekah itu ndak bisa Bu. Sedekah itu mancing rezeki. Siapa yang punya penyakit, dokter ndak waras-waras, dokter nyuntik wis entek dokter pun. Dokter sing paling larang sampai ning puskesmas, mboten waras-waras Ustaz. Katanya Rasulullah, "Dawu mardakum bis sedekah." Ambil uangmu, ambil kasihkan ke anak yatim. Sedekahkan. Kenapa? Bisa menjadi obatnya orang yang sakit. Masukkan uang. Ngomong nang musola, Ustaz, saya nyumbang musola 500. Langsung ngomong nang hati, "Ya Allah, obati ya Allah. Timbang tak kekno dokter, timbang kula suntik teng dokter, nyatane dokter yo mati pisan. Corona sonten dokter wake kang jemplang lho. Dokter biyen mati pan meneng RT. Mati teh. mati. Yai mati, nggih Bu nggih. Pak Lurah mati, RT Ketua Takmir sampean. Ayo, mumpung enten narik yatim, Bu, sampean minta panjang umur, amin. Rencana ini jaluk piro sampean? Wis mumpung kula niki pirang dino niki donga kula manjur. Ayo tak amini ayo, 250 cukup. Woi, 250. Umur-umur. Jaluk pinten sampean? Sak cukup eh? Sesuk. Mong. Tawur wong-wong iki. Bingung no malaikat. Padha ambek wong melarat sing gak salat mau.
iku nek mati bingung no malaikat dipentung sakno melarat gak dipentung kok diperintah malaikat bingung sakno wong iki melarat nang dunyo nang akhirat pentungi mana ya Allah Gusti bu berapa 200 cukup 150 betul nggih piro terus ayo ngomong nek kepengin njaluk ngomong 150 wis sampe nun sewu nek 150 urip buat apa kita hidup terlalu panjang sampe delok umur 150 anggota grup WA mu wis entek lho iya saiki kan ono jamaah ibu-ibu nih sing abang-abang nih iya niki kan ono grup WA nih nggih oh kan pengajian sisuk pengajian barcode apa kod dress code wah kelambine nganggu iki kelambine nganggu iki kan wong wedok mesti ngono oh kok pengajian siji seragame iso 4-5 nggih hebat pokok ijo ono merah muda ono ireng ono sing lanang ketune jumatan miring mikiri seragame bojone niku wow sampe delok pokok bojomu kok serak oh, ketune delok niku ireng iso oren niku piye maksudnya sing wedok gak kethik mikiri nasibe sing lanang iso miring jumatan tukokno bu dosa sampean lanang gak pati mikiri wong gue sing lanang ngalah wak kelambi gak karu-karuan wong wedok wayu-wayu seragaman sing lanang sing kakaruan kadang-kadang sing lanang gak mampu iso tuku wedak larang-larang wong sak niki MS Glow raine glowing tangane garing nggih kadang nggih tangga kula niku raine glowing tapi dicoplok kudunge jitok biru jitoke biru alah ah mati kita nggih Bu nggih. Mati la ta'rifu qadral hayat illal maut. Jare Kanjeng Nabi Muhammad likulli da'in dawaun, setiap penyakit iku mesti ana obate kecuali loro. Illal haram wal maut. Tuwek mati ing ana obate. Iki kang tuwek-tuwek iki. Kang umur 70. Tokokno ta seragam SD tetep tuwek. Sumpah tuwek. Melaku malah karena apal lambian SD rambut sampean yang putih ayo sampean pakai cat rambut sudah hitamkan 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 lama-lama pasti kembali putih ngibu nge mati tidak bisa kita ini yang hidup sekarang iki saking sisane corona wingi oncom mau kasing mati Allah alhamdulillah lagi pengajian rotok longgar pak Ustadz rodok bisa ana rezeki ini tapi pak rong tahun pak corona rong tahun nih iya rong tahun kang ngingoli pengajian kan rong tahun nih ngono pengajian nih untung kulo NU lo Ustadz NU makanya si Magiono bian kang ngundang pak kan ake wong mati diundang tahlilan gitu ya sedino telu lumayan tuh Ustad liyane NU yang ngono tahlilan cumplong temenan iki. Kula kandhani di zaman gitu, tapi aja ngomong-ngomong riko nggih. Ustad sak kabupaten niku ana grupe. Iku pas sing ana pengajian iki, ana kang WA. Ada tah, gitu gitu. Ya Allah. Ana kang ngomong kandung adia kabiari tah. Sepi bu alhamdulillah saiki wis rada rame ta wis nek pas sepi wong wadon mecucut tok wong wadon kadung mecucut pak rezekine wong lanang mecucut pisan kuasane Allah mbah iki pokoke hebat wong wadon pokoke kula nek pengajian ana wadon de demen lho semangat kadung wadon kan semangat nggih bu nggih kadung wong lanang dah
pengajian, kadung deleng pengajian gitu-gitu toh. Meneng toh, anu bingung, pikiran paran gitu. Iku gitu-gitu toh, pencereng, sak jam ustadz di pencerengir. Kan suwi-suwi ustadz wedi, aduh ngomong wadon, wah, wah, metu tuku cilok balik maning, wah. Cangkemnya ambil akeh asaose yo. Metu maning kepedesan tuku ngumpul. Pokoke wis, pokoke wis. Ya cuma kang gereng greget iku pan sih. Wong wadon iku pan greget. Pengajian Mas yo parek ya. Gowo tas. Heran iso. Arepe nang ngendiri. Iki mau santunan, nono kan gowo tas kemenyek. Kula takoni riko situ bondo pundi mboten Pak Ustaz niki. Umi niki nggawa tas. He. Wong lanang delengen ta wong lanange. Mosok ana kang nggawa tas. Tada. Pecis sepiro akeh ibu delen sak beres. HP mong semene. Niku masa sampean dok, masih bojo kula ya ketiku iku. Pengajian muslimat niku kadang tase kula inceng. Picise 20, HP ambi Yasin tipis Yasin. Gowo tas. Cilek kene beres. Iku asline nai moro-moro kotakane koncone keri gitu iku asline. Iku kang dilebok no. Bos pokoknya mak-mak. The power of mak-mak. Mungkin neng pak, gak bisa. Gak bisa. Masih tentara ya. Ini kan tegas waya nang tugas bu. Nang umyah ngelontong. Ada. Pak Budu. Ojo kok tentara wong kiai ben gedikur. Ya ini kadung pun diamuk mak nyai. Goblok seketika langsung. Bengi ku langsung goblok mangap. Wadon masuk gini. Salah oh tetep bener. Bener oh bener. Salah yang gelem. Bener kudu. Nge. Wadon. Tak bisa. Listing ngiwo beluk nganan gue. Iku kadung ing mak-mak mosono. The power of mak-mak. Ngaji teng setail. Mulih gedhe genteng, bek wanter kula montor kula. Ana wong wadon nggawa sayur nang pasar genteng iki. Listing ngiwo. Bek beluk fuet nganan gue. Kula ngerem langsung pindin kula bel ngono biangkel kula pindin kula toleh mandek ngono celatu nggih ala kula kang ngebel pindin kono gitu ya nang ati kopok kono kang salah kono kang ngamuk kula langsung muleh kang waras kalah wis masukin lho Pak gak kena wong wedok gak ana polisi nangkep wong wedok gak nganggo helm iku polisine kalah. Nggih Pak, omah kula cedhek ndek nganggo helm kok ndu dicelatoni. Mulih polisine koten mun ngira wis. Hebat pokoke wong wadon iki. Terusno Bu nggih. Terusno. Engko ditakoni mung karnakin celatonono mung karnake. Nek digebros sira mung karnake. Tak bisa. Ojo kok kelas Babinsa, Pak Lurah, Ustad, Ketua Takmir, Sayyidina Umar bin Khattab. Nggih, Umar Faruk sahabat Kanjeng Nabi Umar bin Khattab. Niku nek lewat nang tampo asrama ngeten, sret. Iku rombongan setan kang arepe liwat. Niku ganti. Ojo liwat kene, sembolong. Munyer. Napa? Ndak berani ada bekasnya Umar, Pak. Setan wedi. Tahu Sayyidina Umar niku mulai Jumatan ing wani mlebu umyah. Meneng nang ngarepe umyah ditakoni ambe sahabate, "Napa mboten mlebu?"
bojoku ngamuk. Setan wedi nang omah. Berarti wong wadon niku lebih nemen teko. Amukan nah. Heran nisan. Ang lanang diamuk tok, Bu. Cerewet iku aja nang ang lanang, nang anak. Nggih, Bu, nggih. Didik anak secara baik itu ibu. Senin sampai Kamis, Senin sampai Jumat enggak boleh pegang HP. Sabtu boleh, Minggu boleh. Nah, itu ibu sing iso noto. Bapak yang bisa, Pak. Enggak bisa bapak, Pak. Bapak niku keras, Pak, tapi nang anak yang pati ngreken wong lanang. Nggih. Kulo tahu, Bu, pengajian kepingin kulo ngejak ngentengno bojo kulo. Saya punya anak perempuan dua, yang laki satu. Dua ini kita tahu MI ini bareng ngeten. Jadi kelas 5 kang siji kelas 3. Pengajian teng Bali teng negara tahu kulo jak arek loro ni. Wedok-wedok niku, bojo kulo sampe njok melok wis coba aku nggawa anak. Loro tak gawa pengajian. Wedok-wedok. Mudun kapal disambut montor pengawal kulo niku. Niku sing nyopir ngomong, "Ustaz, guru niki ana petik jago nggawa anak." Nang ati nagut. Guru niki ngono kan sampean lihat. Petik bekan niku masih sayang nang anake gak kira mlaku-mlaku nggawa anak. Wong wedok niku masih cerewet anak piluan. Mbo wong wedok iki. Ono ibu duwe anak cilik kok mlayu-mlayu sik nyusoni kesandung nangis selama magi ono ibuke jangan kuatir bokak prek plek beres andalane kan iki mesti dibuka blek ambil gelegepan kesirep anak kesirep ojo kok anake cerewet bapake biyen kesirep mak iku pokoke hebat nggih Bu nggih. Kuasane Allah wong wadon niku Pak. Saya ini rumah tangga 22 tahun. Istri saya ndak pernah sakit. Enggak tahu wong wedok niku nggih. Kuat wong wedok niku. Menang. Kula goleki toko jamu teko Kali Baru sampai wong Sorjo sing dodol obat kuat perempuan, gak ono. Obat kuat niku mesti laki. Wedok gak kate obat, Pak, los. Temenan wae wong wadon. Kuat wong wadon iki. Soro dadi wong wedok niku, Bu, nggih. Tangi pertama turu terakhir. Anak kesirep bapak magi rokokan, ning wani turu, Pak. Ya nang juk mau. Juk. Ya Pak kesirep anak cerewet tuh melekan. Ibu nggih. Makanya bapak-bapak yang saya hormati, salah satu ibadah di bulan Muharram apa? Puasa. Terus memperbanyak sedekah. Terus bahagiakan istrimu di tanggal 10 Muharram. Ayo. Pak. Sesuk bengi. Tukang larang-larang mie ayam. Bahagiakan istrimu, kasih hadiah istrimu, kasih senengan istrimu. Katanya Rasulullah, kalau istrimu tersenyum di tanggal 10 Muharram, maka satu tahun akan terbuat dibuat senyum terus ambil Gusti Allah. Rezekine paringi lancar, alhamdulillah. Pokok senyume kudu ana koncone. Kadung nang ngarepe pager ngono wong moro-moro. Hehehe. Wah, talenono Pak nggih. Gawa nang licin nggih. Allah, Bu, sedekah nggih, Bu nggih. Ini yang akan menemani kita. Sing sugih durung sedekah, Mas. Hati-hati cepetan, waktu Anda ndak lama. Dunia ini hanya sekedar guyonan. Dunia ini sekedar sandiwara. Bu, dunia ini sandiwara kaya janger bengine dadi minak jinggo isuke pacul-pacul. Kapan nggih? Kapanpun akan berubah. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, ada juga orang
kaya agar satu sama lain bisa saling membutuhkan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan. Ono sing suki, ono sing larat, ono sing sedang, Pak, sak tampu asrama niki kabeh suki. Wih, sawai kabeh 100 hektar kabeh. Pertanyaannya, hang tandur sopo? Ayo, sampean seneng mboten nek ibadah sampean diregani? Bu, seneng napa mboten? Mari sholat oleh sapi luru-luru. Pokok mari sholat oleh sapi luru-luru. Seneng napa mboten? Sampean tetep gak sugih, ngedol nang sopo? Wong kabeh oleh kabeh. Ayo. Ndak gaya kita, Pak. Gak iso ngedol sampean. Nggih, Bu, nggih. Mangkane diatur ana pejabat, ana rakyat, ana ustad, ana jamaah, ana Pak RT, ana rakyat, ana wong wedok, ana wong lanang, semua ini biar muter. Nggih, hati-hati. Yang kaya, nggih, semakin kaya karena sedekah, yang miskin akan sedikit rodok cukup karena sedekah. Alhamdulillah. Lila nggih, mugi-mugi sing nyumbang malam ini diterima kali Gusti Allah. Waktu kita ndak lama. Bu, wong menungso niki umure paling jare Kanjeng Nabi baina sittin wa sab'in, antara 60 70. Kak Zuwi. Sampeyan sing umure 59, nggih, nek matine swidak kurang setahun. Nek 59 lebih 12 wulan, lebih 11 wulan. Songo likur dino. Bu, sesuk mati. Aduh ya Allah Gusti. Alhamdulillah ya nek mati ni api. Habib Hasyim Abdullah Asgaf Banyuwangi niku mari solawatan lho Bu, mari ceramah Pak, mari ngaji Quran, mari anu Pak, haulnya Imam Asatiri guru nih. Niku ning pojokan ambek semende sampean delok ning YouTube. Rabbi famfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fitori. Mari ngoten terus nyerendeng mlebu ditampani ambek santri nih digowo teng rumah sakit ndak nutut meninggal. Mari pengajian. Sae napa mboten? Sae punya wudu, mari maca selawatan Pak. Ninggal dicabut nyawa hari api, aku pengen ngono itu tapi ya aja saiki Pak, ya umur-umur 90 lah gitu. Ayo sampean nek yakin mati nih iso ngono gak masalah Mas, berarti sampean surga sampean. Habib Syekh sing selawatan niku sing hadrah teko Solo niku Ahbabul Mustafa niku abahe ninggal pas mari ngirimi salat Jumat, pas sholat Jumat. Jadi sing khotbah kesuwen ditepuk tangan, jangan lama-lama waktu saya habis. Begitu mari khotbah ngimami, sujud yang kedua di rokaat pertama gak tangi Pak, langsung sing buri ganteni nerusno sholat imam, nerusno sing sak rokaat ditolong sudah ndak ada ngimami sholat. Saya napa mboten hari api wong mati nggih, mati kok iso milih Pak. Ya Allah, sampean lihat di YouTube sekarang. Bu, sampean tulis acara Qori yang meninggal ketika acaranya Bu Khofifah gubernur. Pas ngadakno hole bojone sing Qori niku mati dicabut nyawane pas kira. Surat sing diwaca surat jimat tabarakalladzi biyadi. Langsung dipendet lu ya Allah karyapi mati ini pas maca Quran. Lu napa sakit Ustaz? Kula napa mboten sakit ngoten iso Pak. Pokok biasa nih. Lah mati ini wong niku napa sesuai dengan kebiasaan. Nggih Bu nggih. Matal mar'u ala ma asa'a alaih. Mati ini wong tergantung kebiasaannya. Roto-roto tukang listrik niku mati ini tetrum. Sopir niku roto-roto mati nih ya wali, walaupun ndak kabeh mboten sedanten. Terus sampean kepengin mati pas maca Quran tapi megawemu mancing
tok, mati ini kapan? Mancing. Pas waya ning kali gak ketemu uang telung dino bosok. Iya pak. Dan yang kepengen mati ini api, yang lakoni api pak. Sekitar 7 tahun yang lalu ada orang Banyuwangi meninggal dunia di tempat maksiat. Na'udhu wayai ngono ibu. Ngono. Paran ngono ya. Ya ngono. Ya Allah ngontal pil loro. Karepe ngontal pil siji pak. Wonge wis tuwek umur 70. Musuhe makin nom. Wadunane makin nom. Ngontal pil loro. Biasanya siji sing kaku siji tok loro kaku kabeh sak sikil-sikile kaku mati sing mati mati dikubur anakmu isin putu sampean isin jare koncone putune ngomong mbahmu hebat mati pas nyenuk mlebu koran top. Ya Allah mudah-mudahan mati kita baik amin. Ibu nge, salah satunya sedekah yang bikin kita nanti husnul khatimah. Makanya ayo setiap momen nopo mawon muka-muka nge, tahun yang baru ini ibadah tambah api, sholatnya tambah api. Ibu nge, sing tahun wingi durung sholat muka-muka saiki gelem sholat. Amin. Anaknya bu diperintah sholat, bapak enek kepingin anaknya ahli sholat, bapak ikut dipateng sholat lho pak. Bapak ikut tuh padang sholat, sampai nek gak sholat piye ngongkon anak sholat. Saya ini tukang rokok bu, saya ini perokok, saking mulai wau keluar rodok. Saya sakit 2 hari pijet wau nggih piye. Lah karena kulo seneng rokok, kulo nek ngomong ning anak mboten tau ngerarang rokok mboten. Walaupun anak kulo mboten rokokan. Anak kulo takon, "Bah, pah, aku iki enake rokokan apa enggak?" Terserah kon. Terserah kon, cangkem-cangkemmu dhewe. Aku gak wani ngelarang wong bapak yo ngebeb. Ayo. Nah, bagaimana kita mau larang anak rokok sementara bapaknya rokok? Rokokan, nggih. Nek bapak kepengin anak soleh, Pak, saiki iki menang aran tok soleh, nggih. Akeh lho, Pak, jenenge soleh tapi gak traweh. Ana ae jenenge Muhammad soleh. Saulen ning traweh. Kula ketemu gantin mari aran ireleh. Soleh tapi ing traweh. Iya, bencoluk kula tung tingali pas puasaan. Ono ben warung buka separuh kaine. Ang mangan sikil tok ngono ndiasih. Jadi angkong lah. Oh, paling men. Ternyata kula inceng lanang. Ang ngembes parane terus. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sing sampean manakib niku. Niku lahir tanggal 1 Ramadan. Niku dimimiki ibuke ing gelem. Begitu krungu adzan maghrib dimimiki gelem. Subuh dimimiki ndak mau. Coplok maning mboten gelem dimimiki. Begitu maghrib dimimiki gelem. Mulai cilik lahir puasa. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani waliullah. Qadir rogo jampi tuwek ing puasa. Dir. Nggih, Bu. Bapake kok ngon salat nggih, Bu nggih. Aja ngejar koni pak anak layangan diceluk adan iya plak wih keras ya pak brengos mangklang anak jelas wedi wah anak melayu sembiayang bek bolak digulung anaknya melayu ya pak ngeroti palesan sip ya pak kepet ya. Mak yang ngoten, mak kudu teliti anak teko sekolah, anaknya perawan SMA, anak yang lancing teko rung mak ngadek. Jam loro, wis sholat duhur, dereng gue sholat, jam loro turun sholat. Jadi ku harus keras sama anak. Ibu ge, disiplin dengan anak. Kan? Tapi ibu kudu wis sholat. Sholat, anaknya ngomong, ibu empun, podo turun, wah. Lendi coba. Bu, cerewet nang anak aja nang bapak sekaken. Mangkane wong tampu akeh kang setruk roh. Ya ge mati cereweti terus. Hebat wong wadon iki, Pak. Heran kula. Masuk kenal waktu cerewet niku. Celatut tok cangkem heran.
ono hang lanang megawe dicelatoni, mulih megawe dicelatoni. Arpe mangan celatu, mari mangan celatoni. Hang lanang turu digugah kok ndeleng jam. Eh, tangi tak deleng tak jam piro? Wong turu kok ndeleng jam. Aju kono kang melek delengen abu. Kula digugah tiang setri kula tangi tak apa, tangi jam piro? Lah apa ngongkon aku delok jam? Sampeyan sing urip deloken kok. Kula ngoten wae kari kopok iki. Kang turu kongkon deleng jam. Kang melek delengen. Kan biasa wong wadon nek gugah ngoten. Ayo tak tangi. Turu tok jam piro iki delok ta? Ah. Kan salah ngoten iki. Ya piye nggih? Was. Mulai tahun besok nih, tahun baru nih. Bu. Hoi. Mulai tahun anyar niki pakai sunnah Nabi yang bagus. Ibu nggih. Biasakan minum tangan kanan, tak ajari sampean. Biasakan minum tangan kanan. Kadang-kadang kula tingali mboten sapa-sapa duduk jamaah tok, kadang-kadang kiai ngombe tangan kiri. Kiai caparan itu. Kiai ngombe tangan kanan, kul biyaminik kata Rasulullah. Jangan pakai tangan kiri, tangan kanan. Rezekimu halal, pakai tangan kanan. Ngamuk Kanjeng Nabi nek enten tiyang mboten tangan kanan. Kalau minum itu jangan sekali, Bu. Kanjeng Nabi ngajari tiga hirupan nafas. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Ada ngono wong ngombe persis unta. Persis nih. Lah iya Pak, awake dhewe niki meh mirip hewan, Pak. Nek mboten nenten akhlake, Pak. Ayo menang napa menungso? Gedian hewan, nggih Bu nggih. Playu anteran-anteran, anteran jaran. Renang apik-apikan, apikan lumba-lumba. Kanca-kanca sing fitness-fitness awake kaya binaraga niku. Entek pira niku gedhikno awak? Nun sewu, Pak. Gajah mboten katik fitness. Lahir wis metokol tangane iki. Kuwet di tangane gajah. Ayo kadung gede-gedean ambil gajah. Ndak ada, Bu. Manusia ini bedanya cuma satu. Akhlake kang dinggo Kanjeng Nabi. Bu, hang lanang megawe, hang wadon salaman. Sudah? Prep. Tak percaya aku. Mulai sesuk nggih. Sing lanang budal nang sawah salaman. Guyu, dikandani guyu. Salaman. Nggih Pak nggih. Siapkan Pak tangane Pak. Lu arepe gak barokah piye? Sing wedok salaman, sing lanang pamit. Yang nyeluk yang nggih. Narpe budal yang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing wedok jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing lanang budal megawe, sing wedok masak, mari masak sholat duha, mari sholat duha ndonga ya Allah. Nek enten rezekine tiang jaler kula kang teng langit andepno, kang teng ngisor tokno, kang angel gampangno, kang sitik akehno, kang haram halalno. Begitu teko asar salaman maning. Sing lanang gak meneng tok bathuke sing wedok diambung. Apa nih gak barokah? Mari jagang sepeda alhamdulillah dek oleh rezeki. Ya Allah, alhamdulillah Mas, tapi yo rodok sithik jane sing wedok. Gak apa-apa Mas, rezeki gak kira terus akeh. Suatu saat mesti akeh. Allah ndak menyiapkan rezeki sesuai permintaan kita, tapi Allah siapkan rezeki sesuai kebutuhan kita. Itu lebih enak Pak daripada kita puang banyak tapi ndak barokah. Duit-duit wakeh megawe saben dino badine 2 juta Pak, tapi anakmu sidik-sidik tabrakan, sidik-sidik loro mlebu rumah sakit, sing wedok ngelahirno sidik ben sesar. Tonggo kula anak 3 ing katik bidan deleng TV metu dewek 3-3 nih Pak, saniki wonge pun pejah tinggu watuk coplok ajim metu nggih. Pansi mboten nerime los pansi nggih. Telu-telu nih yang katik bidan alhamdulillah. Enak bidan piro saiki wis. Nah iya itu namanya barokah nggih Bu nggih. Salaman Bu sing wedok ngomong, "Mas, kopi opo teh?" Kopi. Dikaitno kopi sing lanang terus ngomong, "Sampeyan wis salat asar durung ya sayang? Ayo salat wudu." Wudu sing lanang ngimami sing wedok
makmum, maghrib sholat jamaah, maghrib dipateni, maca Quran, anake maca Quran kabeh, mlebu metu omah pakai sah salam, assalamualaikum. Kadang-kadang bapake kalah ambi anake, bapake anake salam, Pak mulai tekan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dipeluk ambek mamae, bapake mlebu njuku helm gak katik salam. Cari anak mah bapak gak katik salam. Jawaban bu, ngosok bapak iro iku kucing. Kan lebih enak begitu, karena hanya kucing yang masuk rumah tanpa salam. Bahkan Rasulullah mengatakan, kalaupun rumahmu terkunci ndak ada orang, masuk rumah tetap pakai salam, sunnah hukumnya. Kenapa? Nang jeronok malaikat. Nggih bu nggih. Oh. Pakai sunnahnya, pengine tahajud, maghrib dipateni, bapak ngaji, huruf siji Al-Qur'an lebih apik timbang dunyo. Mas yo sithik ngaji nggih Bu nggih. Bali walaupun sak huruf yo mosok arep sak huruf Bu. Toha sadaqallahul adzim. Jare bapak kari cendhek. Loro, kesuk loro maning. Sedhiku. Begitu ngaji dipateni TV ini, hati-hati TV, TV hati-hati TV. Maghrib niku penyakit di gua arek cilik. Ilem lari cilik petak loro iku. Ipin-ipin niku. Iku mesti maghrib metune iki. Waya anak ngaji, waya belajar mesti gak gelem gara-gara Upin. Gak jelas bapake sapa arek iku. Sampeyan tau kenal bapake Upin Ipin? Nenten. Kan milumbia etok nih mulai biar. Ya Allah bu, siangnya tak duha, an bojone teko salaman, anake salaman, mlebu metu assalamualaikum, sholatnya terjaga. Kalau sampean masih ngomong punya hutang, bohong sampean. Ono tak ono santunan yatim sampean melok nyantuni, melok sodako, dak giro sampean duwe hutang. Amin Allahumma. Mulai kok gih, pulang nanti ya suaminya ada yang tidak ikut kan? Ada yang tidak ikut pengajian, boleh langsung totok-totok, sing lanang kan kesirep. Assalamualaikum, sing lanang buka noh, cukup entangan nih. Ang lanang langsung di kesambet nang ngendiri, moro-moro salaman riyo. Wis pirang tahun buru iki salaman. Anake kaget, abu apa? Mak iro salaman. Jadi anake nanti pamit nih pak. Allah. Salaman bu, cuma setahun sepisan. Salaman setahun sepisan pak. Nek bojo sampean salamannya setahun sepisan, ojo kaget. Lebaran toko. Ojo kaget, itu hanya drama tahunan. Allahu Akbar, Allahu Akbar teko. Anak salaman kabeh sing wedok mlebu nang kamar. Ambi nangis. Ojo kaget. Kula umah-umah 22 tahun. Ya 22 tahun ndi kutok. Drama tahunan. Lebaran kan Senin. Senin Selasa niku beh mesra. Ndak ada tukaran, ndak ada mencep, ndak ada mencucuk. Senin niku, wong lanang durung mangan ditawani, "Heng mangan ta? Kopat ta? Petik ta, Dok? Waduh. Teh hangat apa kopi? Tawa-tawa tok Senin. Heh, Senin. Tawa-tawa. Selasa tangi turu kopi nyanding. Selasa. Jo kaget. Rebu blas sing ngono paran-paran. Ang lanang budal megawe dik, kopi to. Kopi wae. Dibentak maning ambek lanang. Jadi ang lanang worong wis worong. Worong aja wis sing ngopi setahun ning pateken isun. Ngopi nang warung wae wis. Celatone. Iku terus, Pak. Nggih, mari lebaran. Iku terus sampai ketemu lebaran maning. Nggo ketiku maning. Nyo ketiku maning.
Jadi gue tok wes perjalanan urip. Allah, makanya yang lanang merot roh. Setruk. Makanya kadung ana wong lanang seneng mancing, itu ciri kadung ang wadon cerewet. Nggih. Ya soalnya kadung nang umeh nglayani wong wadon tok setruk. Akhirnya tuku pancing, mancing ngenteni wader. Sampeyan kan demen mancing. Yang nang umeh utat ruwet tok. Allah, Bu, mudah-mudahan paringi sehat kabeh nggih. Mugi-mugi paringi panjang umur kabeh. Amin. Nggih, bukan panjang tok umurnya. Kata Rasulullah, khairukum man tola umruhu wa hasuna amaluh. Wong sing apik niku di antara kita yang panjang umurnya, lebih bagus tingkah lakunya. Amin Allahumma. Tambah tuwek, tambah cedek nang Gusti Allah, tambah suki, tambah pateng sodakoe. Alhamdulillah. Insyaallah besok kulo kalin jenengan, in khairon fa khairun wa in syarron fa syarrun. Nek tandurane api, besok insyaallah panene ya api. Amin Allahumma amin. Mekaten para hadirin, di pengajian pada malam hari ini menandai tahun baru 1444 Hijriah, semua harapan kita mudah-mudahan atas dasar nggih mengke ojo ngalih sik, mari ki selawatan terus siapkan sedekahnya nggih, ada yang keliling nggih, ini tak pancing donga, muga-muga 1444 satu corona hilang total, muga-muga nomor loro yang punya hutang lunas, telu sing durung munggah haji muga-muga iso budal haji, sing wis haji sing iso budal maneng umroh maneng, umroh maneng. Amin Allahumma amin. Sing durung ketemu jodoh mugi-mugi cepet oleh jodoh. Amin. Yuk disolawati Pak, pancingkan dengan rezeki yang jenengan masukkan ke sedekah untuk musala ini. Oke, untuk musala nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, asyraqa al-badru alaina fahtafat minhu al-budur lijlaus nigma ra'ayna qastu ya wajah surur. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, anta samsun anta majrun anta Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amah, wa yukafi manzidah. Ya Rabbana lakal hamdu, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adabil akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil
muttaqina imama. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ngapunten ibu-ibu panitia semuanya, saya kalau malam tidak bisa makan di tempat ini, jadi nanti saya langsung pulang. Pak Lurah monggo dipersilahkan, saya langsung pulang. Soal kresek kan wis siap kan? Ya iki lebok no bisa nang kresek neng itu. Mekaten para hadirin, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin, disampaikan banyak-banyak terima kasih atas waktunya. Demikianlah rangkaian acara demi acara kita dari awal sampai akhir. Kami selaku pembawa acara mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada salah-salah. Kami akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf untuk kaum duafa, jangan pulang dulu.